Kaya gini ureko ayo motolan muti ing taman Juna ing pinggir Bengawan Solo motolan muti awan lan bengi suka nanging ojone kedati yang penonton turun panggung ambles ini sekali lagi yang penonton turun panggung ambles sasarannya harus sampai dikurangi panggung ambles Dendo santri lulusan pondok isi perawat durung tau ketemu tak rewangi sarungan jale songko assalamualaikum lakokno bapak emero tak rewangi buat orang rokok ngajak sopan dan koyo nang pondok elah jalan suwun wali nyoblok jare bapake awe koyo santri teko bapaknya tolong do kadang lurus kadang menggok
tanpa sebab alasan dadi karepku dekane ati Setiap kali ini asmara apa pancen wis ono wanita liya lara hati-hatiku lara tansah sayang kerantang rasa iki tetep jroning dada kowe wis beda ganti saya tirta sekarang kali ganti kowe